Nah, atau mung gentual-gentual wah. Saiki kok nganggo aji sekabeh ngaji kok rapalake kabeh. Nggih, supaya kowe bisa ngalahno Bimanyu kang gati kota nyun pangeran to, Pak. Sigro ngato jimat samber nyowo tepin ngalun-alun jejel uyel-uyelan poro kurowo sumawono ulu juntung cantik jejangan manguyuyu siswani pun sangsi bujonggo dewa gawat wingit angker ngegirisi kekiatanipun jimat samber nyowo medal saking merongko mulap-mulap mejil geni
mobor-mobor kaya bor bentir pun pitung putungan. Manyu maju bareng Durna saiki ora kaya Durna wingi-wingi. Aja kok indani. Unggalno dadamu. Dawakno janggamu. Majeg meneng pasuryanmu. Aja sesinglonan. Aja ninggal ganggang corong kayu. Tampani. Di semisi di ojo wani-wani maju semisi di. Rubuh keprok alok sesumbaring para Kurawa ingkang mirsani Raden Bimanyu kenging sambernyawa atau sing balung kulit ding kulit kawon dening dayaning kekiatan sambernyawa senajan to mboten gentel mboten cacal punang kulit daya ini bebentar yang pitung-putungan Raden Bimanyu ambruk nglempur kadya lumbuh linuruh kantoko madya sirna kantoko reling madya tengah sirna mati semaput dangu mboten pejah Bimanyu kadut lumbuh linuruh. Di Bimanyu di kepriye di Bimanyu di adikku Bimanyu mati neng karang abang ludiro kang manyembur nyembur gagak rimang munyo bangun heko siji diwatak no gal bumi nyokang bumi sing ana peteng tuturan mri ana padang tuturan Bimanyu, Bimanyu pun kakang alok-alok ojo metu marang alun-alun
jimat sing diasto yang dunoki murup bimanyu ora dacal kulitmu ora pasah njubun yang pasah njero. Aku percaya awakmu isih ana kedute tondo kowe urung mati. Tak sisiake aku tak mal sukum kowe tak sisiake Iman Yudi. Tak tinggal neng tepi ning alun-alun aku isih duwe rasa semelang kuatir mbok ragamu dicacat-cacat dening wong astina wis tak tinggal kowe sawetara aku tak ngamuk sak puntire gulune Kurawa. Dandang cucuk ewesi Ojo nusuk desa dono nyucuk ko sarap sama wong kang Sukerto. Ngandel rampung
rampung rampung. Soto monggi rampung bu. Karto marma gengah pakai rame-rame ko sindi cekeli ko dus baik bapak duno engge dus bundi menawi seda utawi daringi pun daring sakit ngetosaken mun kali-kali pun ngelemburuk ngelempuruk kata lumbu linuru engge pun ngantos santos kula badhe merpeki monggo purba waseso kraturaken anarti pujangga dewa adiku pudut drahana raja oh nggih panendau kunapa merung aku garikata bimanyu lebokake mring kendhaga wasiat kaca pecah menapa dereng pecah utahe botenipun nyatanipun sampun boten sakit mobah boten sakit gelawat dipun betaken dateng kendhaga dangu-dangu tentu badhe lolos nyawane lajeng menika kersanipun dhas pundi bapak duno nggih satama satama kula pun mrene dawuh napa kakang Gusti iki kendhaga gawanen marang guwa Sela Mangleng ing ngapunten mriku asin adi kula putut guntur geni nyuwun kiriman ingkang kangge pangajeng-ajeng lan menika mangke kunarpanipun Gerkaca Bimanyu dados daranipun adi kula ning menika kedah-kedah dumugi wonten gua Sela Mangleng. Awe sampun kanggo anggenipun ngajeng-ajeng iya satama iya. Kangge mompar mampir napa boten kenging. Kedan jujuk dhateng gua Sela Mangleng. Lho upami mampir mampir dhateng pundi? Nginun sewu. Kula mun semayan. Lho kalisit kalisri kandhi. Semayan pripun? Mboten saged kula aturaken takake kula pun semayan upami mboten kepanggih wonten Madukara nggih kepanggih wonten margi niku pun kula cepeng seratipun wanti-wanti anggih nyemanggaaken ingkang perlu menika kedah ketampi wonten adi kula putut guntur geni nggih matuking panuwun satama awu timbalan dhumateng kakang Resi awit seliramu sing isih gedhe tenagane jimat samber nyawa sing diato dening sudharmamu yen ana dudu-dudune purba waseso swatama nggih ngetokaken dawuh nggih tas menika kula ingkang beto swatama sing nampi
Kadhipun nyun tambahing pangestu mugi tinggal dumugi wonten salbeting gua selo mangling. Ewa sakmono dia matang mati. Abid bapa dunu kiwi sepuh nanging or tahu ninggal marang kesenengane. Duwe kerso kepengen garwa Sri Kandi wiwit ana lakon pancala nganake sayembara manah. Sapa sing titis pamanahe bisa entuk Sri Kandi ora kasumbatan. Sak preni sing intim-intim. Nggih, bener nyun tambahing paeku. Non langning pameyat busana maneka warna renggen kencana retna ambra bendera layur kang umiter sindrang kang dres sing maruta sirna kumarane mangkyang kumlebet ping dewajo subras ta warsa pang kaprapal Puspito panjerah ing siti ron mawur kang katiupi pun Dian warku dorengah sesarengan ingkang rayi Dian Harjuna mboten kaparios ratinge kaca Bimanyu wonten sak debeting kendhaka wasiat katudene Bambang Sutama njujug wonten guwa Sela Mangleng gantaring tarios kedakarana nebihna kang cedhak nyedhake kang tebih sare gembala ning tarios nunggil bebalungane lelampahan gambaraken ing wonten Gunung Kendali Sodo bawaning pendhita kang gendur tapane miyos lenggawon samadin taruh patrabakan mijil tejo ganter satu dolanan mengkelung ketiup maruta mondro katingal gumleong. Anoman malumpat sampun
Sek mandir putih memplak kados kapuk dipun wusoni iku pepuloning pragoso seto ya pepuloning rewondo seto nggih pepuloning palwogo seto palwogo ketek seto petak senajan wanoro saya wanoro bekasakan wanoro terakhir kesumur bersing madu tegak anggur wari titis sing widi luhur kekate Raden Senggono ya Raden Anoman ya Raden Andani Putra ya Begawan Mayangkara kekate Raden Andani Putra wit Anoman Putra Dewandani Dewandani Putra Begawan Gutama saking pertapan Bandar Bondoroto senajan kethak titising wiji luhur trahi rembesing madu tegake anggura marih mila mboten wekal nalikanipun Anoman pilenggahing bumi Pancawati Denda wonten keraton Pancawati Denda Anoman kondang kawentar makantar kantar bebatan sak indenging nuswantara kasebat Senopati Ngaraga Pancawati Denda Ramandaya Pati Anoman sidhemipun bumi Pancawati Denda Anoman boyong jujuk ing harga Kendal Sodo ing ngriku Begawan nggih Medhepokan kapilih dening Raden Anoman Gunung Kendal Sodo gunung kang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati tur angker tandha yekine bumi gawat wingit tur angker awit kalawangsa wonten manuk ngiber ngungkul mriku nguwil dadakan kados manuk kenging bandring tiba sak gayah-gayah kados dene layangan pedhot saking tali gojine ngrembayang sak paran-paran
himo himantoko layung kuwung mendung ngungkuli gunung Kendal Sodo miyak nganan ngering datuk dep dep pangpunamun kantar makantar kantar gunung Kendal Sodo gunung gundul kasunyatane pun bumi gundul suket teki mboten tukul sitiap brit mawur mawur wadas putih pating pengetak dados sesengi dani gegermetan kang mawa miso parandene sisi kepering padepokan Kendal Sodo wonten setunggaling wit ingkang ngrembaka yiku ingkang dipun wahtani wit maosadi boyongan saking bumi Pancawati dendo sinten temen ingkang piye enggak jajar wing aso setunggal dewa penutup putra Dyan Arjuna kalian Bedari Dersanala ingkang kekate Raden Wisanggeni yo Raden Lingsanggeni yo Raden Wisanggeni jajar kalian kadang merdo satru saking werdi sewu putra Dyan Werkudara ingkang kalian dewa rangayu satru ndugal kewaridan growol-growol pangandikanipun bobot iku Dyan Antaséna wanapan aku sing suan mrene mbawa bareng karo aku ya wae iso geni iya iya ya kulup atmajane puluwa Antaséna kelerku iso geni gak atur pilenggah ingkang kepenak ngusahaken dawuh wae dhepidhem prabawane ratri susodoro semanjer ka wur yan tan kuciwo
memanisi manggetri naten dalu siniwoko sang yopro dasi aglar neng cokrowolo winulat angat lango prandene paksoke bekan saking kaeng taranggono kang sumiwi waroto tanpa selong yang sukmat dilinang kumugingsun pinaringan karahayon atma jening sun kekalih Raden Wisugni kalian Raden Antaséna atiku kaya sinamber gelap lepat upama punuwa amirsani kebiaring kilat ora bisa menangi demedering gelap ora nono tondo-tondo ora nono wilapat apa-apa Wisugeni Antaséna putraku sing padha ndak tresnani padha rawuh mrene padha sugeng tindake anjuk ning kendhal sodo Wisugeni Antaséna Anoman alumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanajaya kura aking kapanatu paring wanoman sanku mrene ing margi ora ana sambeka sak wiji apa aku yo ngono iku wa pandonga peparing wanoman tekan kene ora ana sambeka sak wiji apa wa pangabektiku katur wanoman dak tompo kudu yo dak tompo dak tompo marang sira bari muhono mring bawa leksanane purwa ora liya sakondure Antaséna Atmadi sun sing dak tresnani iya wa puja pangestuku kebat katampi ya kulub iya ya wa ya ndak tampa tanggal loro tak pundi mbun-mbunan karagel marang genggemanku dadi mustika muhono mring urip kemulyanku persis bapakmu la yo atmadene bapak ya kaya bapak iya ya syukur syukur ya wah pas banget lha ngendika kaya bapakmu sekelimah rong kelimah bobot kuwi lho pangendika iku ya ya genten aku bektiku katuwan men ndak tampa kulo bisa geni yo arep kaya ngopar kaya ngopo sliramu ki dewa pun uwo ki titang arta padha sliramu ngendika sing kaya ngene iku waduh wis tikel mati kel bobote muleku pun wonampi tak pundi ngger wis geni muga-muga wahana marang urip kemulyane punwa puja pangetune punwa kebak katampi kula wis geni ndak tampa lah ku matur ya kaya Kakang Antaséna aku padha karo Wawarkudara sing kaya ngono kuwi mau
Ya dengan tiga hakim mah ora apal aku. Cekake aku matur kaya Kakang Antasena. Puji rahayu peparing wawanoman tak pundi muga dadi urip kemulianku. Bagus, muga-muga. Lagi kaya ngene cekat-cekat wae. Pun uwo permono le nyawang. Singro kekali tindak merene. Dasare orang werto kapindo orang ana teng rupa datane. Yen seliramu padha tindak merene iki tindak merene awan bengi medhono teng ora. Tengarane apa-apa? Manuk Sri Gunting, manuk cing-cing guling iki padha muli galik-galik. Ki mau bengi kok sepi. Malah sing moni gagak beluk tinggalane keblek. Muni ngubengi batur. Patrabakan Kendhal Sada. Bunuhun nalikane bengi ya wis menggali arep napa. Nanging kok wisa ginata salakan tindak mrene. Lego atiku, lego atiku. Tatur ngendikake cekat-cekat Bunuhun kepengin ngerti tindake mrene iki ora werta apa. Miat langening kalangyan aglar pandang moncar tinandir kekonan surep sorot tetan panjang purnami kekono wop mundut kerso nguningane wigatiku sawan bareng kene Kakang Antasena mrene ming bakal nyocokake werta nyocokake werta ya aku kan Kakang Antasena ki midanget ngatine ana pendekane terjuluk Resi Pujangga Dewa wawar kudoro lan Rama Janaka padha sawan mrono malah cindherake Kakang Gocok lan kadangku Bimanyu aku ora dicawe-cawe ngelingi lelakon-lelakon kang wis kepungkur ngatine ana pandhita anyar sok kaya ngono kae syukur saiki ora kaya mbiyen-mbiyen maju le pirak enggak rene kulo iso kene Antasena. Yo kepriye? Aku ora nuding ora ngarani. Wong anoman tau maringi pangeten karo aku. Wong iki sok aja nyangka-nyangka ala klayet uriping manusa. Ora kena nyangka-nyangka ala marang sapodo padaning manusa. Iya bener. Senajan sing wis-wis ngatine ana pandhita anyar sok ngucik-ucik marang kesugenganing Pandhawa. Saiki ora kaya ngono ora ya ora ngerti. Ora ngerti durung ngono bukti lan nyatane ya. Enggal cekat-cekat mbok kronden gawe mengko dhisik lah Kakang. Yo cekat-cekat lurugi perang rame beres-beres ngarah perang rame iki gampang. Gampange. Ya mung garin jugut wetan karo kulon sing gede-gede kae didu perang rak rame. Nah, sing seneng iki para kanoman kesepuhan iki ora kersa. Awit kesepuhan kuwi sing ditonton iki pakeme.
Iya, ayo. Nah iya koyongan ini kepriye. Si adik karo aku ini kena darani tontonan. Tontonan? Iya. Ning kesebuan sing dikake tontonan kudu bisa dadi tuntunan. Ayo. Nah upamake wong dagang warung, warung iki kudu nyediake daran sing digarepake sing padha mampir nyang warung kuwi lho. Tegese kepriye? Yen warung panganan ya nyediake panganan, panganan sing sok disenengi dening wong kang padha mampir. Ana pecel, ana kluban, ana bistik, ana gorengan mendoan, ana kopi, ana teh pahit, ana teh manis. Dadi sing padha rawuh marang warung disediani apa wae wis ana. Oh iya iya. Lah warung aja nyediani kesenengane wong tuwa wae. Wong nom yo disediani kesenengane. Yen parikan kesebuan iki senenge klasik ulir kambang. Bawa pangkur caping gunung. Ning yen kaum muda ora ana di. Mesti sing disenengi sing grupyuk-grupyuk kuwi. Oh, dadi kesenengan iki kesepuan karo wong nonoman ora padha. Lah ya wong warung. Kesepuan disediani, nonomane disediani. Malah jadi ibu-ibu ki senenge dagelan pelawakan. Yen kesepuan kakung ora seneng marang pelawakan, senenge marang pakem-pakem wayang. Loh, ing mongko aku lan Kakang Antasari iki ngururi kabudayan adiluhur, adiluhung. Supaya bocah-bocah saiki ngerti marang pakem wayang, tundune mbesuk gedene seneng marang wayang. Lah yen saiki bocah nonoman ora diwepen disugatan sing cocok, ora seneng nonton wayang malah bubaran. Oh, nggo aja. Iya ya kudu wis kene yo. Aku mulang karo anak putuku sing padha sinau dalang kuwi kok. Besok ya dadi dalang iki aja mung ngaturi pasugoto marang kesepuan. Para muda diaturi pasugoto, ibu-ibu yo diparingi pasugoto. Ibu-ibu ki senenge dagelan ciblak. Bodong. Sulia. Ibu-ibu mesti takon. Aku dhewe mau teko mrene ana sing takon, Pak Dalang, mbekta ciblek napa suliyah? Kula ajeng-ajeng cibleke karo suliyah. Aku ora nggawa wong sing kagungan dalem ora pareng kok. Oh, aja. Dadaku nyun sewu karo ibu-ibu, aku ora nggawa dagelan awit sing kagungan dalem ora kersa. Lan adek-adek putu-putuku para muda, aku ora ndandutan orang ngedekno jogetan kertane sing kagungan dalem, aku manut karo sing bayar kok. Sigra bala kang tumingal acampu samya medali lernate duwe sing gondo sarnya mangundo di ayo bacotake lemu takon karo aku ngene yo po. Aku ngerti, aku yo wis ngerti. Ning mbok ora cocok karo wong tuwa. Ilmu antare nom karo tuwa kudu dicocokake. Ilmu apa kulup? Ana tembung cuplak andeng-andeng. Tegese kepriye po? Wilah dalah. Cuplak andeng-andeng iya po. Masa wis ngene kok ora ngerti cuplak andeng-andeng. Aku ngerti ning mboko ora padha karo wanoman. Ora ana luputku yen aku njogake karo wanoman. Iya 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 iya. Lanjur wis sogine ngono antos aku yo duwe pinemu sing bakal tak jumbuake dayen wanoman. Pinemu apa kira antosena? Wikawiku sabdo pendito ratu. Wikawiku sabdo brahmana raja tegese kepriye? Aduh. Thank you.
Kresna marang para sarajana kang mumpuni mrentapake tepa Anoman kulup ondo seno gondadak manding marang sanggar pasepen dadak moco buku simpenane mbok nganti aku salah lemang duli pitakunan seliramu kekali wis sakit dingin dikake tegese apa cuplak andeng-andeng wa iya ngene ning siliramu yakine aku ngerti ning mbok ora padha karo Wanoman. Iya. Cuplak andeng-andeng kuwi tegese ora sanak, ora kadang, ora kakang, ora bekayu, ora bopo, ora biung, ora kake, ora nini. Ora gusti, ora sapa wae. Aku ngerti wong iku salah. Aku ora kena nutupi wong salah. Aku ora kena mbelo wong kang salah. Awit aku ki jejering pendhita. Pendhita ki jalma winasis. Sakrimang dika ora kena wola-wali, ora kena mantra-mentre bagus. Iki dadi piye? Cumplak kandhing-kandhing iku tegese? Lho iku mau. Ora bapa, ora biung, ora kakek, ora nini, ora bojo, ora anak, ora putu. Salah tetep tak salahake. Salah disalahke. Iku kurang setitik wae sing kurang. Yen ngerti iku salah kanthi aris dibenerake. Yen wis dibenerake kok ora kersa bener apa wae kersane ditandingi supaya luluh karepe sing salah kuwi. Iya bener awit ana tembung sapa wonge kang cedhak kebo gupak mesti keterepetan. Lah iku. Sapa wonge kang cedhak kebo gupak mesti keterepetan bletoke. Lah iya iku. Belani wong salah melu salah. Nutupi wong salah melu salah. Yo. Dadi yo cuplak kandengan den salah benerake ora gelem bener apa karepe bagus.
cekake diwaneni supaya nglereni tumindake kang salah iku. Iya bener. Ning ana maneh apa? Piye? Senajan ora sanak ora kadang ora kakang ora mbak, yu ora bapa ora biung ora anak ora putu, ning yen tunggal bayu karo wanoman kok salah piye? Piye kepriye? Upama kok tunggal bayu. Tunggal bayu karo iya. Senajan tunggal bayu kok salah. Tak elingake supaya bener. Yen dilangat elingake ora kersa bener, tandangi. Yen dilangake ora gelem tandangi bener. Wis cocok kok, cocok. Jadi senajan to tunggal bayu, tumindake salah dibenerake ora kesa nampa, tandangi. Kendhen aku Mas, antri. Wis matur. Gabri kula pontosana kula. Gare aku mau. Wikawiku sabda pendhita ratu. Wikawiku sabda brahmana raja. Pendhita iku jalma winasis. Saklimangan dika ora kena bola-bali iya. Yen ora ya ora. Wis wani ora bakal wedi, yen wedi ora bakal wani. Piye? Ya ngono iku bener. Wikawiku sabda pendhita ratu, pendhita ngendikan ora kena mantel-mantel. Yen wis janji kudu netepi. Awi janji iki padha karo utang, wong ora netepi janji padha karo wong dutang kang ora nyaur. Ya iya. Kok guyu? Yen wis sanggup kudu dinyatake sanggupane. Terus bagi gawean. Ya Kakang sabar sih. Iki ngene yo. Aja kesusu. Duh, cekat-cekat aku ngerti mesti sliramu ngajak nandingi Resi Pujangga Dewa. Ning awis saiki durung ketinggal kesalahane, aja kesusu nandingi. Ingkang sedane Pujangga Dewa ki menusuk sing lagi ketrima. Menusuknya lagi ketirmoke angel dilawan. Menusuknya lagi ketirmoke dagang ake bakine nandur polwijo meti tukul woe migunani. Ngono to po? Iya bener. Iya. Ngelawan wong lagi ketirmoke angel kok wo. Wong ketirmoke wis. Senajan ngantuk esuk tetep dibayar nanti. Iya. Lanjut aku kudu kepriye? Sisan gawe. Iya, Kakang. Ngene wae. Wanoman tak atur tindak marang Karang Gumenggeng. Lho, kok mrono? Tak atur tindak marang Karang Gumenggeng. Wong Semar jagani. Cuplak kanjeng-kanjeng senajan nunggal bayu, dielingake ora gen tandangi. Lagi nyurmat terata batik sebabnya lu kok datang aku supaya marang Karang Gumenggeng jogo Kakang Bodronoyo. Lu kok datang nopo kawan dijagani lu ojo jogo gustine penakawane dijogo podo urip kok. Iya yen kaya ngono lagi senajan tunggal bayu kalian wanoman eling ake ora gemel eling tandangi. Iku tunggal bayu sapa kowe? Yen ana yen ora ana syukur ora entuk pegawean. Iya. Senajan tunggal bayu. Ya wis. Wanoman apa grup Antasena? Mau sing ngendika sanggup wikawiku sabda pendhita ratu. Wanoman wis sanggup bakal ngelingake wong sing lagi salah, dielingake ora gelem tanda. Iya, aja nganti mblendani janji. Sanggup ki padha karo arep. Iye kandha sanggup ki kudu nyatake kesanggupane. Cekat-cekat yo wonun sewu. Aku tamune wanoman sing kagungan dalem. Marga supaya kasembadan sing dadi penyuwunku, wanoman cekat-cekat atur tindak saiki uga. Kendal sodo tinggalen.
Gila nembe kelakon ono tamu ngurak sing duwe omah. Padha-padha nyambut gawene kok wae. Ning aja lali, wis sanggup kudu dinyatake. Aja ketupen, cuplak kandhangane senajan nunggal bayu, elingake ora gemeling tandangi. Iya, iya, iya. Iya tak tinggalke iku. Genten Kakang Antaséna. Bareng marang Atin aja. Kakang Antaséna ora pegaweane dhewe. Ora padha karo ora. Ora padha. Lho aku nyang ndi? Kakang Antaséna tak aturi tindak njujuk mring guwa Sela Mangeleng. Marang guwa Sela Mangeleng mrono ki ngopo? Jaga ki ana sing dijagani. Yen ana sapa wae liwat mrana nggawa gawan, apa nggawa kendhaga, apa nggawa sumbul, apa nggawa tenong, apa nggawa tas kresek, takoni isine ki apa. Aduh, aduh. Lah yen cekake takonono, isine apa? Yen wicetho isine butuh ngerti isine perkara mongko-mongkone Kakang Antaséna bakal nesulan orane gemantung mana isine sing digawa ki apa. Si grobol kang tumingal acampu sampyo medali lir tatit wileting godo mun tarnyo nang undoniti menjang sang ati wisil latinyo ngendali wubus yen ngono aku pamit tadi geni